ditinggal kamripat dan ketimuran. Wilujeng dalu Mas Haji Gareng. Wilujeng dalu Bapak Haji Anom Surata. Selamat malam. Nggih, macange. Nggih, wilujeng dalu Mbak Limbo. Nggih, selamat malam. Nggih, jan. Piye, Mas? Alhamdulillah. Teko rene ajak regenge ora umum gayeng kene iki. Amin. Kula saking ora srontone mergone pun 2 tahun mboten suwan mriki. Lah gitu, Pak. Anu Mas Gareng. Nun. Aku meluruskan. Bab napa? Nek sing santri 2 tahun, ning Nggih. jane ya setahun sekali wayangan. Ya mung tahun wingi iki ora eneng kene. Nanging UP Fakultas Hukum ngirim wayang nyang Moskow. Oh. Niki kula dukung wong Nggih, sing dikirim kula lan anak kula. Lah nggih upama kula katut dikirim mriku sing kula dageli sapa wong ora mudeng kabeh. Iya. Karo melih nggih alhamdulillah pas bidal Moskow kula nggih pas bidal ngilen Pak taun. Oh nggih iya. Nggih ya jan kula saking mboten srontone wong kula numpak kereta. Oh, Kula terus ngebel taksi offline. Kok offline? Offline. Online. Online lah sing kuwi wong aku offline numpaki bajai kok. Nggih. Aku numpak bajai ameng-ameng nyawa. Pak iso. Rodone 3 mung glinding 2 tok ya, Pak. Miring ngeten e. Ning tenan niku kula kula budayake karena budget bagaimanapun juga adalah transportasi tradisional Jakarta yang harus dilestarikan. Amin. Ngoten. Nggih wong kuwi mboten beda UP menika. Kemajuan zaman semakin pesat tapi seni tradisional tetap dilestarikan pendak tahun digelar, Pak. Leres. Nggih. Niki jan lagi iki aku mone mungsuh sijen-ijen niku tanding saiki aku dikeroyok 2 aku. Karya loro piye? Ah niki iki jenenge dalan Gojali Suto iki. Bapak anak maju kabeh. Iki kersane Pak Dekan Fakultas Hukum ngene iki lho, Mas Gareng. Nggih panjenengan kula pun dikabari mula kula nggih siap mental ning dugi mriki kula pun diseneng-senengke dijak khususipun wonten Fakultas Hukum pun dijak niti priksa ruangan-ruangan. Nggih. Wah, perpustakaanipun tanpa buku blas. Kok tanpa buku? Lah kados sing sampean ngendikake online. Oh, online. Online kula begitu tanpa buku resik. Wah, aku nang kono tak katok-katoke wis. Apa? Turu. Lah ora go buka laptop ora go HP kok arep ngopo? Malah nggo turu. Ning saestu mboten nguyahi, mboten gumboni, mboten pancen kemajuanipun UP luar biasa. Makanya kula menerjemahkan UP itu lain daripada yang lain. Nek ingkang sampun rak Universitas Pancasila. Yen kula mboten, Pak. Umurnya memang sudah tergolong tua atau senior. Tapi P Nggih. prasarana dan sarananya modern dan kekinian. Weh, Dadi wong kula dadan mun ruangane kaya gedung biskup. nggih. Tempat kuliah nu ngangge Ruang kelas. Ruang kelas nu ngangge geber bareng. Screen lah. Apa Screen. Screen wong umum wayang wong ngarani geber kuwi. Nggih. Nganggo gambar sorot barang. Mila UP yang terus naik menawa menika ingin dados prestasinipun sampun tepat kok Mas Garing. Pripun Mas? UP nek disingkat rak tulisane U kalih P. Mongko yen diwaca cara Inggris iku up. Terus naik prestasine terus bangkit membangun Indonesia tercinta. Amin, amin, amin. Dalu niki Mas Garing. Dalem Bapak. Tamunipun wah
bukan main. Niki kacerios Para dubes-dubes kepareng rawuh mirsani. nggih. Sinten ngerti? Terus para rektor Nggih. klebet pepunden kula rektor Unindra. Nggih. Nggih keranjingan ten wayang. Sinten ngerti niki mengke enten dubes sing tertarik terus kula dijak teng luar negeri dubes Mongolia. Dubes Mongolia terus ning kono apa ora mati kaku. Ha iya. Ana ten mriku ademe ora umum Nggih. Neng niki suatu kebanggaan bahwa saya malam hari ini dipirsani piai-piai ingkang dipercaya oleh negara untuk mewakili negara Indonesia di luar negeri, Pak. Nggih. Niki jan selamat untuk UP yang ke-53. Lah niki sing kula onceke nggih 53 niki. Pripun? Mula kula prei setahun mboten masalah. Mergo sing kula enteni UP umur 53. Napa karepe 53 Mas Garing? 53 niku linambaran rasa bungah dalu menika ngawontenaken syukuran. Nggih. Syukuran tegesipun syukuran HUT. Beres. Maniku mapanipun wonten lapangan Fakultas Hukum gelar ringgit wacuca. Nggih. Tinti mangsa menika dalangipun kalih Ki Haji Anom Surata dalah Ki Bayu Aji. Terus Gareng Semarang Nudono. Nggih. Ora tau keri ya, Nduk ya. Alah ngoten iki wau tekodhok ngoten disalami wong lho sampean isih urip to Mas ngoten niku. Lah iya. Ana sing pedhok terus melayu, urip meneh. Wong genah wis tekan kene kok ditakoni urip apa mati ngono lho. Gesang derek bingaken derek bingan iki umuripun luar biasa. 53, 5 kali 3 nek digunggung dadi pira, Mas? 8. Yang artinya 8 dengan landasan Pancasila. amin. Nggih. Tur kula pun nyinaoni Pak nadyan kula dereng sekolah, dereng kuliah, mboten lulusan universitas, tapi saya tahu bahwa universitas itu menjalankan Tridharma perguruan tinggi. Nggih, betul. Bahwa perguruan tinggi itu harus melaksanakan pendidikan, penelitian dan pengabdian. Wah. Jan. Calon dekan fakultas. Fakultas apa? Fakultas Hukum karma. Lah apa? Apa aku mangsamu dekan kualat kok piye kok? Lah terus fakultas apa? Fakultas sing kula nganu kuasai fakultas napa seni dan bahasa napa seni napa ngoten lho Pak. Ya. Pokoknya digoleki sik fakultase. nggih dados memang universitas itu tempat untuk mendidik kader-kader bangsa supaya menjadi SDM yang tanggap, tangguh, dan tanggon. Amin. Penelitian jelas meneliti apa yang belum ditemukan, bahkan menuju ke inovasi, menciptakan sesuatu yang baru. Pengabdian jelas nantinya lulusan dari sini akan mengabdi ke masyarakat. Mula dididik dalam hal pengabdian. Mula gen hukum itu enten ruang debat enten, terus ruang nopo pengadilan semu nggih enten. Komplit lho Pak. Mula akreditasi. Kuwi Nggih. kuwi kegolong A unggulan. A unggulan. Tur kuliah ning kene iki tenan lho. Seneng lho hiburane ana kok. Napa Mas? Pendak 5 menit iki kereta liwat lho. Wong edan. Ora jenuh. Aku lho teng mriki wae sak jam ngitungi kereta nu mbok 50 ngoten lho Pak. Nggih. Kula ora kesel ya riwari-riwi ngono lho. Oh iya transportasi ya. Menika dipun berkahi Dirjen Kemenkumham Mas Gareng, Bapak Joni Ginting. Nggih, selamat malam Bapak. Dirjen Pembelajaran dan Kemahasiswaan Kemendikbuddikti Bapak Profesor Dr. Ismunandar. Nah, nggih. Niki matur sembah nuwun dirawuhi piai-piai ageng dengan motonya UP yang luar biasa. Mengeluargakan masyarakat ke dalam Universitas Pancasila dan mengeluargakan Universitas Pancasila ke dalam masyarakat. Elap tenang. Sederhana namun hebat. Aku
Aku ki pomo kuliah nu lulus tanpa kepean Mas. Asli aku ki embuh aku ki papen jinatah ya mbiyen ora entuk kuliah. Aku saestu Pak nadyan kepripun ora ketang mung setengah semester kula pun tau kuliah hukum Pak. Ini saestu Pak kula mboten goroh. Setengah semester nang fakultas hukum sumuke ra umum. Kok sumuk? Lah dhuwure seng Mas. Ya apa kuliah? Mergo anu kampuse urung dadi aku manggon kampus darurat. Oh, nggih. Sumuk setengah. Iki ngene Mas Gareng. Napa, Pak? Nek izin kok sajak kaya wagu tak goleki kanca ya. Kula yen mboten bintang tamu moh. Iya, bintang tamu. Pokoke milih sing bintang tamu. Mbak Eka uget-uget. Iku Eka uget-uget iki bengi dadi bintang tamu. Bintang tamu. ngawalan sangit bintang tamu. Jebul. Ayo. Pripun ta? Jane panitia niki dom sinden apa ora? Lah ning apa? Kaya ngene kok bintang tamu. Lah wong dhewe iki mlebu omah wae ora tau kok dadi tamu iki piye? Reng, Lon, kewan apa sing ora iso mati? nggih mboten enten kewan nggih mati to, Pak. Wong titahe Gusti napa? Ana. Napa? Uget-uget. Oh nggih niki. Mati aja uget-uget. Kowe iki bisu kok. Nyuara. Mirengno lho Bapak ndika mirengno. Iso nesu. Ya sampe suruh masane aku ki ning kene ya sinden ngono lho, Dek. Yo, lho aku ki gumun, kowe iki lak terbiasa derek Panom, derek Mas Bayu. Lah kok statusmu bengi iki bintang tamu ki? Nggih gumun. Berarti kowe mau budal numpak pesawat. Pak pesawat apa ngono bareng bis wong. Walah kere. Bintang tamu ki ya minimal sepur, pesawat, bis. Lho bis iki ya kowe kepengin kumpul kanca-kanca terus jajakke kanca-kanca, bintang tamu kok jajakke to. Yalah. Sing penting baru iki sing penting teko nggone ngono lak ya wis to, Dek. Lah kowe mau ora mampir jajakke kanca-kanca? Ora aku malah nude mangun, Dek. Dek. Malah nunut. Nude mangun. Loh, sik takon Mas Bayu. Pripun? Iki statusmu apa bengi iki takok? Mas Bayu. Ngopo iki? Kaya wong ki uluk salam sik. Nggih ta. Kalian para-para lenggah. Bapak pejabat duta besar. Lho ngono. Nun sewu lho, Mas Bayu. Apa nek? Urung-urung arek urung urip saram. Lah, urung-urung arek urung anak urip Urung Biar apa? salam. urung arek urung salam wis dihina karo Pak De Gareng aku. Mboten Mas Gareng menika gumun. Gumun ora menghina, Nggih. gumun. Kula ngaturke wilujeng dalu sik kalian Bapak Rektor. Nggih, menika nggih wilujeng dalu Bapak Rektor. Asmane Asmanipun Bapak
Pak Ade. Bintang tamu lho, Pak. bintang tamu. Ayo. Ayo. Bintang tamu kudu apal karo asmane Pak Rektor lho. Dijumbuhke karo sing mlaku glelak-glelek kaya gentro kuwi mau dijumbuhke. Pokoke kok sinden kok mlaku kok pundake dunggah-unggahke kaya Mike Tyson. Pakai ke ora apal asmane, ora bintang tamu we bintang 7 obat sakit kepala we. Apa puyer nyambut Dek. Bapak Bapak Profesor Dr. Pak Hono Sumaryono. Bapak Dr. Profesor Haryo. Ah, kewale. Bapak Profesor Dokter Bapak Profesor Dr. Wahono Wahono Sumaryono. Sumaryono. Nggih, lujeng dalu Bapak. Nggih. saiki sing anu asmane Pak Dekan Fakultas Hukum sapa? Ayo. Nggih niki kok apal nih. Ah ya, Takus. Niki Pak. Sapa? Bapak Ade Saptomo. Wah, iya. Jan. Prof Ade Saptomo. Piyayine sing ndi? Piyayine ingkang menika. Ndi sing ndi? Betul jas kotak-kotak. Oh, Jas iya. kotak-kotak, jase ora kotak-kotak kok. Corake iki lho. Oh, corake. Tak kira kotak dienggo jas. Apa ya nek jas kotak-kotak. Yo, Anu Eka, Nggih. sampeyan iki kuliah ya? Alhamdulillah menika kula tesih kuliah menika Yung. Teng ndi? Menika kula wonten misi Surakarta menika Yung. Isi Surakarta. Apakah arti isi? Isi menika Institut Seni Indonesia Surakarta menika Yung. Jurusan apa? Jurusanipun menika karawitan. Kerawitan. Nggih. Semester piro? Alhamdulillah nggih menika sampun semester 7 Yung. Rumahsaku dialeke kaya mudin nggonku we iki. Nggih, pokoke anggere ditakoni apa kok nggih menika. Kok nggih menika. Iki Ora tau keri. Iki menika wilujenganipun Eka ingkang kaping 11 dinten. Semangat karepku karep menunjukkan. Yo, kowe gawe ukara sing beda saiki wilujeng dalu ingkang mirsani dalu menika manggake. Nggih, menika Ah, iya lah. Nggih menika nek lah. nyun sewu sakderengipun. Wilujeng dalu para pamirsa nggih paducal dalu Natal. Para pamirsa iki para kuping. Mudiar kowe. Nek Kowe mahasiswa isi lho, kudu para miyarsa lah kuwi lagi sing sing ngrungokke. ngrungokke, ayo. Nggih. Wilujeng dalu para pamirsa sedayanipun. Inggih menika kula Eka hati ningsih. Saking Menika saking Sragen menika. desane ngendi? Desanipun menika nggih Sukodono menika. Statusipun nggih menika tesih kiambak. Duwe bojo apa ora? Dereng. Wis dipacar apa urung? Pacar maksudnya? Alhamdulillah menika dereng. Oh, ya jebule ra payu. Lho kok ora payu? Urung petuk jodone. Dereng kok. Upama pengen duwe pacar anu profesine apa, Nduk? Alhamdulillah nggih menika kula kepengin profesinipun kang menika kiper menika. Oh, kiper. Nggih, Yung. Kok iso golek profesi kok kiper ki apa? Sambung rapete piye? Alasannya apa kamu cari profesi kiper? Kiper menika saya ibaratkan sebagai penjaga rumah tangga. Oh. Penjaga rumah tangga menika saya ibaratkan suami dan istri. Lah Ah. kiper menika sebagai rumah, saya ibaratkan sebagai rumah, gawang menika. Gawang ki omahe. Gawang Kiper ki sing jaga omahe. Terus Yang menjaga rumahnya. terus Jadi gen kepiye? suatu hubungan itu pasti ada godaan dan nanti akan dijaga oleh seorang kiper tadi. Kowe jane omong apa? Karepe ra duwe bojo kiper ben ora gampang kelebon bali wong to ngarep. Oh. Ngono kok mulek. Dadi aja nganti kowe klebon bali wong. Kebun Omahe ki aja nganti dirusak wong liya. Ayo maksudku omahmu kuwi. Nah, rumah tangganya tidak dirusak oleh pihak lain. Oh, ya sakarmu wis sak entukmu wis ora masalah. Aku malah budrek rumah saku ngrungokne omonganmu ora genah lang ujure. Ning ngene lho Eka. Nggih, Deh. Nadyan kepiye wae kowe iki generasi muda. Nggih, Deh. Aja nganti kalah karo sing generasi sepuh-sepuh. Nggih. Ning ya tetep nyecep ngelmune generasi. Kowe wis iso apa saiki? Kula, Deh. Heeh. Nggih, nembang, Deh. Nembang. Nembang iso. Masa alam nembang ra iso. Bapak Pocong. Bintang tamu kok Bapak Ora iki eneng penyuwunan iki, Mbak. Nggih.
eneng penyuwunan. Nggih, Yung. Nyuwun lelagon pepeling. Pepeling. Nggih. Pepilih. Katur Bapak Edi Yitno Basuki bocah Wonogiri. Nggih. Katur Bapak Agus Wahyudi saha Bapak Suwadi Notok saha Bapak Sugiyanto. Nuwun saking Bapak Sunarno. Saiki coba kowe bawa nduk Nggih, Yung. dandang gula pepeling. Nggih. Pamerke suarane, Anu. apa kaya tewel iki suarane. Tunjukkan. Ya. Aku memang saku jauh saja memang. Wis pada wanita pada umumnya lah yang Yo mbok. Wanita umumnya ki wutuh kok, kowe setugel ora tekan kok. Delokane ibu-ibu kae wutuh kabeh. Yo Sedeken, sabar. ora apa-apa. Santai ya, Nduk. Aku tetap santai deh. Ah, wong Ya, ndang nembang sik. ketokno kebisanmu. Rukun Islam. Wah, iya. Ra ini kesablok mic. Wah, luar biasa kan? Andane kok. Wih, Aku andane malang sangit iki suarane. piye? Wis nyolong petek kowe. Jalmotan kena kinira, bathok bolu isi ndut. Isi madu. Madune ora tau diombe dadi ngendut. Tutuke kan? Iya. Luar biasa. Wah, gemes aku. Kang lima puniki. Iya. Reng. Aja nggodha to. Kaya suaramu kaya kudu ngletak-ngletak aku. Kudu ngletak apa kuping wis nyonyer. Irung, kene ki irung. Iya. Wong loro kleru. Iya, kene iki irungku. Ayo. Wong nembang kok kaya gayane kaya nantang. Nggih nun sewu ngene kaya. Mreng para sasama. Kok njaluk talem wong kowe iki dilempyayake dikeplok iki ngelem kowe. Konsentrasi biar semakin tinggi. Ayo. Ayo sing apik. Tak kira kok dikudang. Anu. Aja padha ditinggalke. Yen wis dilekke dalang iki sepisan kudu mari. Tangane aja ngatung-ngatung ngene-ngene. Wah, ora wurung. Tanganku iki nek mamane wis lali iki aku kudu neh lho deh aku. Ah, ngira ketok manis. Penek sinden kaya wong adol pitik ngene. Aku iki ngene iki yo sinden lho deh. Aku lek kok sia-sia aku arep balik aku. Lah wong kowe deleke Mas Bayu tanganmu aja ngene-ngene kan disamplok arit kok. Yo tutuke. Kene Anu. salat kelima waktu. Ya ya. Jene ngene iki kudu Tangane kaya arep pidato. Rumah sawu kaya nyegat bis kok, Pak. Sing apik, lurus. kudu tarusan dipun lampahi.
iki pundi terusan? Oh, iku. Nah iki. Sinden ora. Iku cagak agama. Men dicampur sak arep. Iya. Kira apa terus to? Lanjut. Saya elingmu wis. Wis ora apa-apa. Wah, kamu kok ora tau eling kan. Pakartikan Apa iki? Terus ngedohken tumindak mungkar. aku lali sik 30 lho, Dek. Pakai. Wong lugune ra umum. Aku lali kok isih digeploki. Kuwi ora ngeploki kowe ngeploki klerumu kuwi lho. Wong penonton semene iki wis hafal. Kalimate kudu piye sing apik. Aja nganti kleru. Tenang. Doh kentu mindak mungkar. Terus pripun dene? Yakti. Yakti urip mangyo tentrem lair batin. Wah, rahayune bangsa. Ayo. Ayo, kowe arep nganggo apa? Mati jeneng ayam ya itu. Ayo arep nganggo apa? Yo. Sedang tamu kok bingung. Contohnya Ya, sip. kira Yes. Digarap orang Ramban. Nggih, Pak. Saramban. Irama langgam, saramban, irama seger. Sing langgam solis. Sinten Eka, Pak? Nggih to. Ya. Cocoke sih anu larase. Nena nena, yo. neno Kurang munggah. neno Pemunggahan. Neno. Ya. neno Nggih. Ya. neno Wes. Aduh ku permen. Kaedan nih. Ayo ngayal loh. Tintingan iki pisan wae kok diteruske. Nah ngayal. irungku loro Yo. wis lancine Irama seger. Yo.
Terima kasih wis diaturke dening anak wedok genduk Eka. Wah, pawaan sabung suarane iso sedhuwur pring. Saestu. Lho tenan lho iki kontradiksi. Pawakmu ki sabung. Nggih, Dek. Ning suaramu setinggi pring. Lho. Amin, Dek. Amin kudu disyukuri. Nggih, kita dipun syukuri menika, Dek. Nah, muga-muga ndang entuk jodoh ya, Nduk. Nggih, Dek, amin, Dek. Manungganipun panjenengan, pangisunipun panjenengan mengke kula jangan enggal untuk jodoh nggih, Dek. Mugi-mugi mengke jodone Wis ora sida tak pengestoni yen ngono. Iya kok ra sida. Lah lha mengestoni iki wis cek aja kesuwen pengestune selak lunga. Pengestune nggih Pakde titik. Ndang tinggi. Dan tinggi dan Sing mlebu. mengestoni selara enek. Lho Jare selak lunga. Lho ora ngono kuwi kok ora ono ki. Jare selak lunga. Apa ora ono ki mati e. Ora. Kok gegirisi. Ngene Mas Gareng karo Mbak Eka. Apa, Pak? Nggih. Sampean istirahat sik ning kok bakal ya neh. Oke, matur nuwun. Ayo. Iki aku arep nyelani No. arep gungan karo pepundenku. Sinten, Bapak? Ibu Endang Edi Saptomo. Oh, Ibu Dekan. Ade iki. Yo Ibu Dekan. Ayo Ibu. garwanipun Pak Ade. Nggih Pak Edi Saptomo. Nggih, Bu. Enggak. Monggo Bu keparenga minggah dhateng panggungan. Sampun dangu boten mireng swantenipun Ibu. Kalau nggih nembe 2 tahun lho, Pak. Lah nggih. Kula kalau tahun 17 nggih. Nggih, monggo. Taraman Cok. Yuk. Kalau sampun kepanggil nak dereng nganu nyuwun sewu dereng bicara kula nembe siap nun Ibu nu asli saking pundi? Kula asli saking Klaten. Klatenipun pundi Bu? Klaten Kota, Klaseman Tonggalan. Oh, Laseman to. Ngerti, Dek. Ora. Lembong kok dipalke. Aku malah ditanget tadi ceper, tegang, Karandowo ngono. Laseman iki kita nggih Bu. Alhamdulillah. Monggo Bu keparenga maringi berkah. Aku seneng nek Ibu nyekar kan lho. Ngimpi. Nggih Ki Anom. Iya. Ngambara iki. Ngambara ing awang-awang. Iki apik meneh yen nembang ngene iki roman karo Pak Dekan. Cocok niku. Kuwi kok Pak Dekan kok gara-gara. Oke, no, mboten dadi siji lho, Pak. Ora pisah. Angelangun
bebasan tanpa tepi. Paten kok, Pak. Katungkul ngumbar gagasan satemaki nawa ngimpi. Tepuk tangan kagem bawa ibu Endang. Ade. Monggo langkapipun, Bu. Lajeng nggih, Bu. Nggih. Sripat sripit lebeane prakasimpe gandes luwes
matur nuwun. Nggih, Mbah Nuwun. tanpa cewek babar pisan. Nggih. Nggih Piyai Klaten kok, Pak. Amin, amin. Nah, pun pancen gudange seniman lan seniwati pinunjul wonten Klaten mriku. Nggih. Kapan-kapan sampeyan nyuwun karo ibune wendang ben nentang neh. Nggih. Nggih Pak, nggih nenggo. Ngene, saiki tak tanjake No, para Pak. bintang tamu. Terus enten mulai tadi. Sih, Lah aku nyuwun Mas Garing nggih, gawe pramen ketoprakan. Nok Nun. Tokoe kakung Mas Garing, tokoe putri Mbak Hesti, Eka dadi mbok mban pembantune. Aku kula dados mbok-mban. Terus lakone iki opo? Sakarepmu. Lakone bawang merah bawang putih deh. Kok bawang merah bawang putih? Nyambel. Maka Mbak Hesti tidak mriko, Pak. Wah, lagi rada repot ki. Perane Putri Junjing. Sing siji tugu, sing siji gapura. Sing sijine wutuh. Unta, sing siji mung setugel. Aku sing gede yang ngono kae lho, Dek. Sing gedhe iki ya, sing gedhe. Semono wis maksa kok sik arep gedhe neh. Situ sing nek rodok dhuwur ngono lho. Nah, lho. Lho. Coba jejer, Pak jejer. Coba. Lah iya. Pripun Mas Garing? Iki sing diarani wak lele jajar cetul ya iki. Ah, betul Dek. Iki jenenge sing jajar tukang listrik ya ngene lho, Dek. Tenang. Power lho. Iki adile Gusti yo ngene iki. Menungso ana sing gedhe dhuwur, ana sing ciplok-ciplok kaya kowe. Komplit gitu. Komplit. Ning kabeh diparingi sehat kuwi sing Amin. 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 Jane disawang sak brebetan kok Kakang Adi lho kowe. Lho pancen ya Kakang Adi lho. Tunggal sak ibu lho, Dek. Apa? Tunggal sak ibu. Sak ibu apa ya iso? Sak ibu. Aku ibuku dhewe iki Bu Pertiwi. Itu ketua bumi ngono. Mengeloke Lah wong. mboten kula ngendikane Pak Ustad nika kok Oh, nggih. jare menungso niku lahir nggih saka bumi kembali lagi ke bumi. Iya, Ngaten bener. niku. Jadi Nggih. jangan melupakan Ibu Pertiwi dan Betul. jangan melupakan yang membuat Ibu Pertiwi. Ayo, nek cerita terus. Mboten sios. Mboten sios. Dan sewu le. Yo, saiki anu, Mas Garing dapuane anu Ki Ageng Mangir. Mbak Hesti pembayun. Uget-uget anu. Alasannya Kula dados dingklek, kowe dingklek apa mban sak karepmu? Anu kowe tadi watu. Watu iki lho, kedoprake Iki Prof Ade ngersake Roro Jonggrang. Oh, Roro Jonggrang lah. Loro jonggrang. Oh, Rara Jonggrang. Lah, lah, kowe dapurane watu lah, Pak. Ya aku malah penak metune kari dhewe dadi candine ya tapi Ya, Ora, Pak. Ya tetep emban. Kowe iki watu sing digo acik-acik ning pinggir kali ya lho. aku ora melu ora apa-apa lho, Dek. Ora ya tetep karo aku. Loro jonggrang duwe mban. Duwe emban mboten Roro apa-apa. Jonggrang. Loro jonggrang dadi candi, ya candi telekan kowe iki ya. Aku kan njur dina kayak lele wong nang niku ki. Ora. Ayo, Duduk, duduk. Lah, terus. Apa Kakang? Kowe nyapa dapan? Aku ki makili Rara Jonggrang wong Sing udah jograng. panjenengane lagi loro untu. Ketoprak loro untu aja itu rebu. Wis mari. Maju. Aku ki dapo mban ya terima ae. Aku Jograng. piye Bandung? Kuwi apamu? Amung aku perimu. Iki embanku kinasih. Ala ya ayu ta? Kayak kaya cowok ada ayu. Nyuwun sewu. Jograng. Piye Kakang? Piye? Anggono menggane tembungku biyen piye jograng? Perkara apa? Yen aku tresno karo kowe. Mosok ora mbok eling-eling piye ora demotke daramu. Aku wis tak elingne. Hah? Mergo saiki wis ora seneng karo Tresno. Mergo seneng karo Basuki, Kakang. Celok, kok celok. Iki lho. Terus nanti seneng kok basuki barang kerjane. Cinta. Rungokno embanku iki lho. Tak kira ki Dirimokke sik Oh, kuwi. ora ngaten. Mas iki kok mau diganti bulu kowe. Iki malah saya nemen iki. Ora. Piye?
Piye anggonmu? Menggane. Perkara kowe tresno karo aku, Iya. arep garwa aku. Oh. Jogran lagi elek. Lha piye? Jogran dijak omongan karo Batu Bondowoso kok obok-obok wetengi. Amit-amit jabang bayi. Ngopo? Tetep ayu aku. Patok dalan. Aja, kita tetep neng kene. Aku lo tetep sing paling cantik. Monggo. Piye Jogran? Kabeh prajuritku wis mbok pateni. Sedulurku ya wis mbok pateni kabeh. Apa kejaluk matine kuwi? Ora. Aku rasah mau pateni. Lah opo? Aku warisi harap layat seliramu kakang. Aku kakak. Wah, Pak D. Pak D. Sinten? Ndoro. Wah, Ndoro. Loro. Ndoro Jelodoro. Loh. Anu Ndoro. Bandung. Bondowoso. Ndoro Bandung Lautan Api. Bandung Bondowoso. Bandung Bondowoso. Sono pemain ketoprak bacok-bacokan. Mboten. Wong rungono anggonku. Nggih. Guneman karo bendaramu. Aku ra iso ngrungokno. Kowe ngopo? Aku sik kupingku lara. Piye Jogran? Bakune aku ora iso. Ora tresno karo sliramu. Kowe njaluk apa tak turuti? Njaluk apa? Donya kuwi ora ana wong wadon ya sing tak tresnani kejaba mung bojoku sing ning omah kae. Arep ono Piye kowe piye? Kok di streaming. Ya ceritane ya ora ngono. Haritane kok sampe iki bojoku pancine nonton nih. Mbok mau diantimo sik. Antimu tak samplek mentelek kok. ora apa-apa, arep ono. Ada. Njaluk Kok Pak diarepe piye, Mban? Arep ono njaluk Pak Jero paling sesuk 2 minggu kasono wis paling Mati. Kowe iki ban mosen kuni. Apa kira-kira duwe warisan akeh? Oke kuwi. Warisane akeh gede-gede kok entut. Kowe itu melu wong ketoprak liyane ngono. Aku ki Kowe iki malah kaya sengkuni bener Mas Bayu. Nyetani pira-pira kowe nyengkuyung aku, Mbak. nyengkuyang aku ora dijak bareng emang. Jak bareng jare kepilih bis. Iya, Deng. Pun monggo, manglajengaken kula tak meneng. Yo, bagus. Aja caturan ora tak omong. Piye juga? Aku wegah dadi bojomu. Kowe njaluk apa tak turuti, apa kowe njaluk kudune lintang lan rembulan? Ora bakal iso aku. Apa pancen kowe tresno tenan karo aku Bandung? Loh, disekseni bumi langit saisine. Aku lah ya ngono to, kowe dicoba tombak. Alah, aku ki ya dadi emban dadi tukang makeup barang lah. Dadi pemain iki rada jeda terus dimikapi. Ya Allah. Wong emban kok make-upi, rungono, iki rungono. Emban ki lak ya ndapuk apa-apa to. Monggo. Yen pancen kowe tresno karo aku Terus Bandung. mau tenan. Aku duwe bebono. Apa? Bebono. Bebono ki apa? Bebono. Masalah Bandung mong tak tukono korek kuping kok jane. Bebono ki apa? Bebono ki panyunan ngono lah. Bebono ki sesuatu sing gedhe nggo panyunan. Sing kudu dilaksanani. Lah nek kabeh ora dilaksani kabeh ki ora dadi apa ora jadi bojone kene ngono lah. Suwek lambemu kowe. Kandene Kadang iki pisan bae kok pira-pira. karepku ben jelas, karepku ben jelas. Jelas-jelas ketoyen aku bodoh to yang kesuwen kandhani. Kamu bisa rol dikandhani bang. Iya iya rol, koyo kabel di rol. Sak rol. Ojo caturan. Ora, Jaluk Kowe apa? sagoh ora aku arep Bandung? main sekat. Jaluk apa? Jaluk apa? Jaluk rinso. Aku njaluk anak 1000 sewengi kudu dadi. Anak 1000. Ayo, sapa sing melu? Kok anak 1000 piye iki? Ora. Candi 1000 sewengi kudu dadi. Sanggup ora kowe? Ngono kuwi lho. Wis, apa pe lho? Apa kok dhewe ngono kuwi? Aku dadi pemain ketoprak sewengi ra kajet. Boten. Emban kene to. Nggih, bener. Pripun? Bagus tanpa cacat, ambune yo wangi. Iya. Ya bapak bake. Mboten, nek yu sing berwibawa. Lho kok kene Mas aku.
Golek 2 jam, Kas. Piye Bandung? Kayak omong setengah iki ya. Aku meneng aku. Aku sih Aja meneh kok gur candi 1000. 10.000 sayuto tak lakoni waton kowe gelem dadi bojoku. Nggih. Aku gelem anggere, Anggarane apa? anggere. Oh, anggere. anggere iki. Anggere. Ora apa-apa, ora. Jenengan iki mboten anggere iki tunggale puding, tunggale roti. Ager-ager. Waduh, Anggere. aku ora padha. Ager-ager. Kula ya ora payu ketoprak ya anggere. Watone. Watone. Kok iso laksanani Wah, beban aku? aku pancen pelaksana. Iya. Ndara, Piye Emban? cuman kok Bandung mbok wae bebono. Urepe kakan beban lho kuwi. Beban apa? Beban. Beban. Kakan beban. Lah gandeng iki ning Jakarta ya campur-campur. Sik aku ning kolan ngono. Aku mang wis meneng. Timbang aku meneng terus diambung. Oh, iki sik bebonone iki tak laksanake. Iya nang dilak. Candi 1000. Sawengi kudu dadi. Sawengi kudu dadi. Pancen sawengi to. Wayangane yo sawengi. Bandung. Wong kene toko kok diundang-undang. Yang dramatis. Gak candi apa kademen Bandung? Apa? Sedakem iki, sedakeme wong toko iki. Sedakem mingkem cep. Oh, sampe ono sing puro, jago puro. Aku jadi jago. Jago apa? Kuwi jago apa? Jago meh. Iya ya. Jago Enak menandani para esok, enak pipe, enak sapi, enak jago. Oh ya. Sapi nese, ya. Sapi sih. Mo. Jago. Cukuruku. Sapi. Mo. Jago. Cukuruku. Ini. Oh. Oh. Sampe wis ya, sampe ya. Nih. Wis, tak sembadani penjalukmu, kowe njaluk candi caca 1000. Iki wujude. Nanging aja langsung percaya lho, Ndok. Saiki diitung sik Emban. Diitung Ayo dhisik. diitung. Sampai ora komplit tak cetot untumu. Oke, ayo diitung. Diitung. Bandung kok untune pasangan kowe. Kok ora mikir. Ora wong kira ngethuk. Ayo dihitung sik, dihitung. Emban, Diitung dhisik. Bandung Apa? cacah 400 nggih kono kae candi apa? Iki ketoprakan sih. Ketoprak ngono kae. Dak-dakan. Ora apa-apa. Nggih ngono. Ana kena kae lho, Kakang. Ana, heeh. Cacah 400. 400. Kowe njalukmu piro? Kae candi apa? Kae. Candi apa? Lah candi apa? Kae candi sosis, Kakang. Candi susu panganan ha iki lho. Kakang bakal sosis sik. Aku Kae candi bakule kae candi, jalukmu candi ya. Sing kono wis 200 Emban. 200. Ayo diitung. 400 tambah 600. 600. 500. 600. 400 tambah 200. Ya, 600. Wis karo kanca dhewe wis. Tambah Ya ning pasar. ning pasar ae. Ya. Terus. Kono kae ya 200 meneh. Hitung 800. 800. Ah, wis. Kono cek Ah, 99. terus piro? 199. Kurang siji. Sik. Jane kowe iso hitung. Lah kisra ya. Nyapa ra iso hitung-hitung mangsa aku bener aku iki mbiyen ya sekolah ya dhuwur. Dhuwur kandakno Mban. S3 arep piye? SD, SMP, SMA, kurang piye? Sajae kok ameh nyek kok ngetrek-ngetrek. Arep piye? Aku malah gila ya. Aku ki wis ayo-ayokno lho, Dik. Ayo kene aku malah karo wong kemayu gila. Aku tak Kowe ngoncati janji. Candi wis arep genep 1000 ning kowe durung ngaji wis moneke. Kowe sing
ngereke jagomu. Aku sing ngongkon Pak Bayu. Iso tekan aku iki lho. Wong iki menonton ngelingke kok. Sing ngongkon Pak Bayu. Oh, mulai ra sing delok. Ora genep 1000 Kowe Bantu. cindro, kenepe 1000 kowe Bantu. Jogran, kowe dadi patung jogran. Dara, ngalu wong kowe dadi pitik, Dara. Apa? Dadi candi mati dikepi karo kaya ngene iki. Aku ora nrima-nrimakake, Dara. Wong pengiran kowe dadi pitik. Ora nrima-nrimakake. Kok susure terus dikepi kaya ngono, aku ora seneng, Dara. Lu kok malah protes kok to? Iki aku iki gelo dhewe dadi patung. Gelo. Jogran. Gelo ya apa kudu nyedak? Gelo ki kok kono ya wis kenek lho. Tak sedake dadi patung kire. Tok. Ora iso. Iya. Sebab aku wis mbok-mbokane kire. Ya syukur nek wis rumangsa. Nyapa nek sidak mau aku kira apa-apa. Kalau wong ketoprak apa tuh bobokan kire. Nah niki lho Mas Gareng. Nggih. Sing jenenge Okol iki kalahe karo akal. Akal, bener. Nggih. Iki pancen Bondowoso diakali karo Jogran. Nggih. Dimanapun tempat dalam posisi apapun, kalau menghadapi orang main okol hadapilah dengan akal. Pasti akan terjadi jalan yang baik dan benar. Nggih, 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 nggih. Contoh salah satu filosofi Jogran. Mula kudu pinter. Nek wis pinter duwe akal, nek aja dienggo ngakali. Betul, Gitu. betul. Kono ngangkat wong liya. Nggih, nggih, nggih. Nah, Ada enek sing pinter terus minteri ngono ya, Dek. apa? Enek wong pinter terus dienggo minteri ngono kae lho, Dek. Iya. Iya. Ora orang ngono to, Nduk. Mboten, Dek. Aku ora pinter kok. Oh, kowe. Oh, ora pinter to kowe. Mboten. Nggih. Nggih. Niki Nyuwun lelagon Selendang Biru dening Mbak Hesti. Salam untuk Ki Anom, Ki Bayu, Prof Adi Sartomo, Krawitan Abdi Solo, Nuwun, Grup Gamelan Dadali dari Moskow, Rusia. kowe. Oh, streaming. Ini Nggih, strip, kayak Pak. Mas apa kayak lali aku? Mas Trikoyo. Mas Trikoyo. Mas Rikoyo. Trikoyo. Kok Trikoyo. Tri. Telu-telu-tri. Niki saestu pancen iki sing disuwun kathah sing Mbak Esti mergi hilang dari peredaran beberapa bulan. Iki kanca-kanca kaset ya njaluk pokoke kowe Esti kudu ngebrak. Monggo niki Selendang Biru niki. Menika kula aturaken dhateng Bapak Utaryo ingkang wonten Tokyo nyimak lumantar live streaming. Nggih, nika kula aturaken Ibu Sri Rayu ingkang wonten Semarang. Sopo kuwi? Bojoku. Jare ra krungu. Ah, kadung nonton. Bojoku budhe kok piye? Ora krungu lho. Tegese lagi Nggih. entan kok. Selendang Biru. Lendang biru. Ini ya nganggo dibawani. Nggih, suarane Esti luar biasa. Mateng wit yen pelem. Sinom cengkok grandel, katampen Selendang Biru. Topo palaran. Yuk. Aku nesu iku tambah ilang to. Manismu kamu jimat. Luar biasa. Mas Gareng. Suwe ra keluar. Kula niki Mas Gareng, kula niku sowan mriki mboten mergo apik, mboten mergo pripun-pripun. Lah napa ta? Prof Adi niku mesake kalih kula. Napa? Ya timbangane ning omah gur tengok-tengok, ayo tak jak nduk ning kono. Yen kene omahmu kono kok dolan rumahku. Arti kayak ya apa? Lu tak kumpulke bojoku ya tengok-tengok. Ya ora ya. Nggih. Kok geger. Tangane nyabut to iki. Aku ki ya padha rembe Esti iki. Apa? Timbali Iya. Pak Ade. Nah. Yo ora kok jene pinter ki yo belas. Kan wis ras. Iya padha. Ayune lho Dek aku ki. Iya. Ngene iki aku Oh, ki berarti paitanmu
kecantikan. Wis ora patek-patek sak kayak gula ya rada legi sithik. Yo. Gawe roh cipeng galeng Hebat. Mbak Yu. rara apa kang si nadya upamamu duta rokmi Menika ugi kunjuk pepunden kula Bapak Prof Dr. Haji Suparyoto saha Ibu anak menuju midhangetaken sing midhangetaken nggih Partamto takto ibarat wong numpak perahu lumampah tanpa walah. Kancane nembang buyang-buyung dhewe iki jane wong piye kan. Wah, security riwari. Kaya sing Joko jeplan sepur. Ngapa menikmati Lanjut. Nang matyane jala menikmati suaramu lho, Dek. Polahmu tanganmu. Lemkar membayangkan yo temah gonjing anggen jangan aku ingat. Soles Mbak Esti Sampai
Selendang biru, selendang biru, among enaki hati. Nora tekan daten setiamu. Kur ya telas wok grupak monggo. Tatapan janjimu selendang biru. Sampun kangge jampi kangen dateng kadang-kadang wonten Moskow. Nggih Rama. Nggih, kaitan dadali. Nduk, Dawuh. bab nggon geguyon monggo di sambungkan gara-gara ya ngger. Nggih. Kula dherek. Nutuke